Halo boloku lho. Aku lagi tekan Talang. SD 1 Talang, Bayat. Gini ki SD ini. Nah, ki ketemu karo angkringan tapi unik boloku. Ning kene ana sego bakare. Warung angkringan Pak Supri. Iki nasi bakar. Wah, iki lho boloku. Iki boloku. Gorengane ya anget-anget iki boloku. Aku sing ulon, Pak. Menawi sego bakar ngeten iki pinten? 5.000, Mas. 5.000. Sini apa wae boloku lho. Isine ana apa iki? Sambel. Terus ana kemangine barang boloku. Masuk ora? Mantap-mantap. Monggo dicobi ya boloku.